Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa ala ni'matillah, la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'da. Dumateng para sedaya Madrasah Sanawiyah Tajul Ulum, mliginipun nuwun inggih para sedaya kelas 9 ingkang bagya mulya. Sugeng pepanggihan kalian kula Ibu Sri Hayani, pengampu mapel basa Jawa. Para sewaya ingkang minulya, wonten rikalenggahan enjing menika keparenga kula ngaturaken materi pembelajaran basa Jawa ingkang badhe kita pelajari wonten ing semester gasal sakmangke. Sagunging para sedaya ingkang minulya, wonten ing materi semester gasal sakmangke ingkang sepisan nuwun inggih cerita Ramayana. Wonten ing cerita Ramayana samangke kita nyimak teks cerita Ramayana lakon Anoman Duta. Dipun lajengaken kalian nyimak unsur-unsur intrinsik cerita. Sakcandhaipun nuwun inggih kawruh basa. Wonten ing bab setunggal samangke kita badhe mahami kawruh basa Dasa Nama. Dipun pungkasi kalian gladhen wulangan. Sagunging para sedaya ingkang kula tresnani, dipun lajengaken materi ingkang bab kalih nuwun inggih serat wulang reh pupuh dandang gula. Wonten ing serat wulang reh pupuh dandang gula kita kedah mahami paugeran sekar dandang gula. Dipun lajengaken kalian piwulang sekar dandang gula. Sakcandhaipun nuwun inggih kawruh basa. Wonten ing bab kalih kita samangke mahami tembung saraja, tembung garba lan tembung entar. Dipun pungkasi kalian gladhen wulangan. Sagunging para sewaya ingkang bagya mulya, dipun lajengaken materi sakcandhaipun nuwun inggih sandiwara. Wonten ing sandiwara kita kedah mahami unggah-ungguh basa wonten ing sandiwara. Dipun lajengaken nulis naskah sandiwara. Sakcandhaipun nuwun inggih kawruh basa. Wonten ing bab 3 samangke kita badhe mahami paribasan. Dipun pungkasi kalian gladhen wulangan. Sagunging para rawuh, para sewaya ingkang kula tresnani, dipun lajengaken materi ingkang bab sekawan nuwun inggih karangan deskripsi. Wonten ing karangan deskripsi kita mahami perangane karangan deskripsi. Dipun lajengaken kalian gawe karangan deskripsi. Sakcandhaipun nuwun inggih kawruh basa. Kawruh basanipun nuwun inggih sanepa. Dipun pungkasi kalian gladhen wulangan. Sagunging para sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, mekaten kala wau materi ingkang badhe kita pelajari wonten ing semester gasal sakmangke kagem KKM kelas 9 nuwun inggih 27. Sugeng ngudi kawruh basa Jawa wonten ing Madrasah Sanawiyah Tajul Ulum. Mugi-mugi anggenipun kita ngudi kawruh samangke dipun paringi gampil, dipun paringi lancar sedayanipun, lan ing akhiripun samangke kita pikantuk ilmu ingkang manfaat lan barokah. Nuwun matur nuwun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.